Prajiya wonten tanganipun Raden Narayana putra saking Prabu Basudewa ing Mandura. Boten namung ingkang Rama kemawon kalebet tiyang sepuh kula. Rama Patih Surati mantra ugi mekaten pejah wonten ing alun-alun Mandura. Lah banjur ripalungguhan samangke Narayana mapan wonten pundi? Nuwun sewu. Sakmangke Raden Narayana sampun Nyakrawati Baudenda jumeneng ratu wonten ing negari Dwarawati. Kondange mbrebeki jagat minangka dadi titising Bathara Wisnu. Ingkang samangke sampun dipun aji-aji dipun kurmati dipun sembah-sembah kalian tiyang sak negari Dwaraka. Yen pancen sampun cetha wela-wela kados mekaten. Nadyanto kondang titising dewa pisan, kula mboten badhe mundur, kula mboten badhe gigrek. Dereng marem raos ing manah kula menawi dereng saged ngokop gedhiye Narayana utawi Sri Bathara Kresna. Lajeng keparengipun ripalungguhan samangke mangsiagake prawadya bala saking warga siaga ing diri sawiga ing gati mawi gelar baris mliwis nungsung ranu bita dina samangke westaken dawuh anggir.